Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel saya Tama X Sambu. Rodok gatel kuping. Kali ini mang sambil jualan air barokah, Bos. Sambil ora jualan tapi tutorial buat air carane nggawe apa iki? Air barokah apa to? Air berkah. Banyu sing manfaat. Ngene iki yo. Apa jenenge? Piye carane ben iso nggo nambani penyakit. Tutoriale ngene. Banyu iki didokoni jopone mung siji ning penting aja ya. Apa petaan jopone? Penasaran toh? Penasaran. Coba. Berarti penasaran. Gus, iki. Ngenteni to? Ngenteni. Wah, penasaran. Apa iki? Agendang plo ngono batine. Ya. Aku yo ngono lho lek nonton YouTube iki. Batanku iki apa? Penasaran bayang tau. Makane disubrek dhisik. Ya, tolong subrek ya channelnya Tama X Sambu ya. Ini mau konsultasi, Mas. Kalau hukumnya orang mengiclik tanggane wong ngene piye? Tanggane dhewe lah. Hukume ora oleh. Lah nyapa kok ora oleh? Lambo. Lah, kowe teko aku teko sapa? Gendeng. Lah kowe teko aku teko sapa? Ya ngene perajangane Gus ya. Perajangane Gus ini. Tapi wingi jere enek sing ketagihan karo kontenku ya. Kayak ngene. Si kae kon gawe konten nih. Wah, iki terkenal iki. Sak sekolahan wis viral yo. Iya to. Elah ngomong orang ngono. Ora sak sekolahan, Mas. Iki sak RT, Mas. Ora sak RT. Sak kabupaten ding ya Allah. Sak planet Wedian, Bos. Nah ini. Sak planet Pluto, ngindangi alien lah. Wis pirang menit to iki? 3 menit. Alah, gini. Udah kena flashmu nih. Hah? Atau flashmu